Terus enten sing angglet. Sakjane dos pundi to Pak Yai? Ngamal nih. Ngamal iku lakonono ngono to ae. Aja mbok nggo pedoman. Ora kok diperintah ninggal ngamal lho nggih. Wis katane iku terus purek ngono apa mare. Angger kurku keterangan ya tadi terus. Wis tak ngono gak usah ngamal. Lho gak usah ngamal iku ora kok ninggal iktimat iku jenenge ninggal ngamal. Sing kudu ditinggal, sing kudu ditinggal niku dudu ngamale. Sing kudu ditinggal niku gantung dateng ngamal iku lho tinggalen. Tek ngamale harus terselenggara. Harus terselenggara. Mergo niku salah satu bentuk caranya Allah ngedum rahmat. Niku adalah menyelenggarakan amal niku, mulane diperintahi. Niku ngedum rahmat ing sinten-sinten niku abangane menungso diarani kholi. Kalih wakili Allah di atas bumi, mergo kon makili ngedum rahmate Allah. Lek enek wong gak gelem ngamal, iku maknane wong iku ngempet rahmate Allah. Yo piye ta? Enek wong tani duwe tanah ombo kok gak digarap. Niku wong tani niku ngempet rahmate Allah. Mestine tanah sing niku kudu iso ngetokne gabah sak meneton, gari-gari gak ketokno gabah. Berarti rahmate Allah sing kok gabah mboten terselenggara. Mereka tidak ingin hitungnya wis salah. Alah tuas tak garap ya rugi. Mereka oleh tumandang golek batin. Ora tumandang penghargaan. Jadi kawulane Gusti Allah. Padahal penyambake purun ninggal iktimat dateng ngamal ini. Sing penting aku ngamal. Ora usah golek hasil. Sing penting aku ngamal. Soal hasilnya mbuh Gusti Allah sing ngurus. Benten tiyang sing ngoten niku, piyambake niku pikantuk pinten-pinten hikmah sing kathah sanget sing berkaitan kalih pemahaman tentang iktimat niku. Napa? Lek wong niku mboten iktimat teng amal, piyambake badhe terhindar saking gurur. Saking apus-apuse dunya. Ternyata pengamal kata singkapusan tak kira kasil dibaik gagal ngerti gitu terus kelejang kelejing itu dah gitu bepok tenang ya aku tak kira regane lombok muda biasanya lek marcep ini regane lombok muda tuh aku dengan tak biaya di kurang-kurang juta bepok regane apa ganteng tenang ngamal. Jadi lah orang usah gantung tengah malam malah penak sembarangan. Kok gak panen Pak? Ya alhamdulillah toh tugas awak dhewe ngedum duit wis bar. Dan apa ngedum duit ning kene bakul-bakul obat, bakul-bakul alat pertanian wis tak terselenggarane ya wis toh. Wis bebas tugasku. Lah saiki awak dhewe duwe kewajiban liya apa? Ya tandur liyane lombok. Tandur liyane melon umpamane. Iku tugas dia. Ya terus ijole kon di Pak kok gak ana ijo lho. Wong ora kelangan kok njaluk ijo. Lah anane wani krasa kelangan iku lho mergo ndeke krasa duwe. Terus salahe njur mongso duwe kok. Wong bondo ora melok duwe ku titipan. Bungso ilang kok bingung. Sing krasa kelangan lagi sing nitip apa lho. Wong sing nitip kok gak krasa kelangan kok sing dititipi krasa kelangan iku lak keliru karepe dhewe. Betul lho. Niku. Nah, di antaranya napa? Iktimat tenggone ngamal niku saged melahirkan hururon wa ujban. Bisa memunculkan ketertipuan terhadap potensi amal itu sendiri, merasa bahwa amal itu iso nukulne apa-apa, karena sing amal aku berarti sing nukulne apa-apa ya aku. Sing nukulne apa-apa aku lek ngono hasile kekku, lek karena hasile kekku ya berarti wong-wong kudu ngurmati aku. Lah, meneng-meneng lah terus nyaingi Gusti Allah. Meneng-meneng nyaingi Gusti Gusti Allah. Kadek iso ngono nek ngamale dhewe ra sepiro, kadane ngamale bae. Sing jariah bae, sing wakaf bae. Ngono kuwi sing njaluk dihormati ndek. Iku masjid iki sing wakaf mbahku lho. Sudah ditakmir kudu aku. Ngoten iki lagi. Mereka jadi takmir itu dianggap kedudukan. Lali jadi takmir itu ngamal juga. Sing kudu terselenggara. Akibatnya apa? Kebujuk, ujuk.
membanggakan diri. Yang sing nyagerno ngamal, gantungno ngamal itu terjadi suul adab. Tata kramane elek. Kawula diperintah ngamal, bangsa ngamal kok rumangsa ndeke dhewe sing ngamal. Wong arit sing ngekeki ya bendarane, keranjang sing ngekeki bendarane. Gitu. Sawah sing diriti sawahe bendarane. Lah kok wis nanyak-nanyak engko lek oleh suketi suketku lho niku lamun kliru kabeh to lho. Mboten. Merasa bahwa dia punya amal. Li. Kok diarani kepekapusan dia punya amal. Ketika dia punya amal menghadap Allah, lalu dia mendudukkan diri seimbang dengan Allah. Ketika merasa seimbang dengan Allah, maka dia mengadakan transaksi nyang-nyangan karo Gusti Allah. Gusti, kula pun duwe salat, aman duwe swarga, pundi swargane niki salate. Berarti lah posisine terlalu gegeden rumangsa to nggih. Wong atase kawula mawon kok nyang-nyangan karo bendarane. Keliru. Nek wong mukmin tenan mboten wani. Mergo napa? Uripe wong mukmin wis dituku Gusti Allah. Innallaha astara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannah. Sak temene Allah Taala iku wis nuku sangka wong mukmin, uripe wong mukmin, awake wong mukmin lan bandane wong mukmin dituku arep dicadang swarga. Berarti swarga niku cadangan saking Allah. Dudu kaya sampean lah ngoten to nggih. Nah, soal awake sampean niku kalih Allah pun disiapi, pun dikeki, dipek Gusti Allah, diparti apa-apa niku terserah Allah wis dipek Gusti Allah. Sebagai gantine sampean ajeng dilebokne swarga. Niku sajane mboten kok swarga dadi kaya sampean mboten. Jane mboten ngoten. Niku awak dhewe iki jane mung kaya klambi krana manut gelem diubah terus karo sing duwe klambi dilebokno lemari apik. Tapi lek enek klambi kotor gak gelem diubah, akhirnya dibuat teng pojokan dadi gombal. Niku kebijaksanaane sing duwe gombal kok nggih. Mulane mboten enten critane wong mukmin mboten ternyuh teng Allah lek mukmin tenan. Wong gombal terus dilebokno lemari. Dua kapur baru sambune wangi. Ke lemari-lemari lukiran Jeporo. Tak ingat ya? Ini ku lemari ini sih. Lemari ini juragan ya. Lemari ini sih di lemari itu. Kelambi, kelambi ini sih di kelambi. Malah kadang-kadang kelambi ini pula. Meneng-meneng lah di template non Indonesia di kelambi. Dijak melaku-melaku untuk di melok tampil kemana-mana. Mereka kelambi ini resik. Ini kadang-kadang sifate Allah niku sosok kalih Gusti Allah ditempelno ning gone kawulane. Wong sifat ilmu niku sifate Allah lah kok kawulane nggih ditampilno dadi wong pinter. Sifat sugih niku sifate Allah lah kok kawulane diketokno dadi wong sugih niku sifate Allah. Hanya penampilan gak melok duwe. Dadi lha enten wong kok rumangsa ngamal. Artinya bahwa amal itu dia yang punya, lalu karena dia yang punya maka sekehendak dia untuk memunculkan hasil dari amal itu. Niku gampang kapusan. Nalika kehendak memunculkan sesuatu hasil dari amal itu gagal, sosok lek atine cilik rebuklek dadi wong stres. Niku lek atine cilik, lek atine gedhe sombong. Aku kok Yusun, biar yang merdeka di Indonesia itu aku. Aku gak berjuang orang yang merdeka di Indonesia itu. Mulanya ya aku kudulah kedudukan. Gak perlu seanak turunku. Itu karena apa? Kebujuk nih. Bila saya ingin menikah, ketika orang itu banyak muncul salah tata krama, kurang duwe unggah-ungguh pengersane Allah, di situ sangat berbahaya sekali. Ketika dia nanti memposisikan diri sebagai hamba, maka watak kehambaan itu hilang. Dan itu watak kehambaan itu hilang, itu tidak pantas jadi kawuloneh. Itu bahaya. Ini itu yang akhirnya ketutup jenenge wong kafir.
Kabeh kabeh niku maknane wong sing atine ketutup gak sadar lek dheweke dadi kawu. Akhirul kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.